Yo saiki ngaturi maju. Gagak putih. Iya. Gagak putih sapa? Ayo Tin, ora waktu wetangane malah. Ya. Oh. Ya. Putra Pandhawa tata gati wis Piye gereng? Lenggereng ki piye? Heh? Lenggereng piye? Ora iso. Ora iso rasa gereng kowe. Rasa gereng meneng wae. Kon meneng wae kan ngopo? Ayo kon nyembang kok kon ngopo? Kok kon meneng wae? Kowe iki nek omongan ra menake pikir. Dene kaya ngono kok ya akeh lho penggemare. Nek omongan ra aku ki marai sengit. Iya, sinden kon maju wangune ya dalem, Pak. Dalem Pak Dalang. Nah, telek. Lah piye to yo? Kebacut mangkel kok dalem Pak Dalang. Medun glek wonten dawuh pripun Pak Dalang ngersake napa, nembang menapa ngono penak kok. Wonten dawuh Pak Seno. Wis ora. Lah pripun kula lenggah malih? Ora, ya iki ana pamundutan kok lenggah malih. Wong ana engkon tenguk seneng ora jamak-jamak. Lah piye to dalang iki ya ngewohke apa? Dingklekmu nganti panis. Iya. Oh anake akeh jare. Sapa? Dingkleke panis anake akeh. Omong sapa? Ayo. Anake seprene lagi siji kok. Sing wong bapak-bapak kae kok. Ayo, mbok yo kek cek-cek. Aning bojone wis wegah ki ayo piye? Heeh, wegahe piye ya? Ha iya. Bojone tahu sik bojone tahu tak jakmo lho kok ora gek diadine sik nilam kuwi ya. Ampun, Pak. Oh, nyedaki bojo kula nek turu niku kaya mblumbang niku lho rasane. Kok kaya mblumbang maksude? Sak amben kok kanggo kabeh. Jarene kowe iki nek nglekar ngono kuwi ndi sing milirono, ndi sing mbandel. Apa nih sing milih? Blender. Ayo apa sing blender? Kamerawan ra entuk guyu kowe. Sapa cit? Nyuting kok melu guyu barang. Mula gambare obah kok malah Citraksi ta. Kayak Pyai Ndringo lho. Pundi niku ta? Mas Dodo apa? Heeh, asline Ndringo mangunan ya to. Jatimulya mbiyen kuwi gaweane seneng nonton, gawe kamera terus pinter nyuting terus diangkat dadi kru streaming Dalang Sena. Ya. Ora pinter nyoting. Ini pinter apa? Pinter nginjen. Asline sing dinceng kowe kok tinanggere. Anggere kowe ngadeg rek wis ya. Ha apa piye? Mas Dodo, kowe seneng aku apa, Mas? Modar kowe. Apa? Wah, golek iki duneke ra masuk ngono. Awas ya kowe. Kowe numpak bis jual jawil karo aku kok meni ra masuk tak. Ayo. Wah, gandeng HP lah. Lah aku mlaku bareng sikile dipas-pasi ngene iki lho. Ayo wis ben apa-apa kan. Kok saiki meni ra masuk lambene Ning ijik enom lho iki. Iki ya aja dijak omong suwe-suwe. Lah napa? Nek jak omong suwe-suwe nek jak omong sithik ngono. Piye to kabare? Sae, Pak. Kowe mau saka ngendi? Saking omah, Pak. Engko nek tok jak omong terus ana kowe numpak apa to? Lah kula. Kula niku Citraksi, mulo tak jenenge Citraksi. Bagus kok gagap. Nah. Lah mau nang angkringan mulane kok Mau tak ndek ning ngendi Surabaya kae jagongan raku ning arep. Kowe engko saka samping mau saka ngarep to. Kula saka samping, Pak. Nyambut gawe apa? So. Aku muni syuting nggih niku, Pak. Kene gagap dekno gaya. Ra masuk gundulmu kuwi. Apa ora we? Aku kok wani ro tatin. Tatine wong tuane we minggat kok. Kok disuarani karo anake. Iya. Ayo, Tin. Ki ana sing nyuwun saka Mas Sugiono Polda Metro. Oh nggih. Sing gawe rambuté kaya musang kae lho. Biasane cok nyawer lho.
Biasane sok nyal. Iki pas ora. Oh, pas ora. Iki mung ngaturke suwe banget ora mresani streaming. Juga kepanggih malih Pak Dalang. Ya, ning ngarani aku Pak Senuk. Wo. Pak apa? Senuk. Senuk ya apa? Sino Nugroho, Senuk disingkat. Sugeng pegaran dateng Tirong kula nylimak saking iki asline Kyai Ndlingo. Ning nyambut gawene. Tantel ndasmu lho. Ngapa? Ngrasani apa kae? Mana jenenge sapa? Senuk. Senuk, Pak. Saya apa? Wis rasa cerewet. Saking iki Kyai Trelong ning nyambut gawe ning Polda Metro Jaya. Ya, Mas Sugiono kae anggere dhewe ning Jakarta ra mesti nyenuk ning pinggir sinden rambutnya disemir. Ning ya nyambut gawe dadi polisi tadi. Ya, iki sing ngurus bayaranku ning Depok wingi seprene ya urung clear. Ya. Wis nganti gimana Pak? Saya harus menggunakan cara apa? Pun Pak, kula pun ikhlas mboten napa-napa. Ijole luwih akeh. Iya. Yo nyatane yo del rezeki iki wis. Iya. Teko. Del ndi? Maksudnya tanggapan ning aku kuwi akeh. Wong sesuk aku nek mayang ki ya kowe tak jak kok cerewet ngopo. Lah ya urung dikeki kabar le del-del mau iki ora ono kabare. Akhir bulan ki jadwal metu, akhir bulan jadwal metu ngono. Le metu nek pendak akhir. Saking senenge wae ana sing mau bengi ngejope tanggal 17 Januari 2021 mudhar ora ayo. Warung tanggalane wae reng duwe ya. Lah iya 20 urung ditandangi kok 2021. Mbok gawe, Pak. Ini ya tetep tak tampani wong aku ki. Soale didepi DP iki aku wis semrepet mripat. Sesuk mawon. Lah niki DP-ne kudu mlebu. Oh nggih, aku langsung tak cukup. Nah, mata duitan ya. Matamu. Lah ora duit langsung seneng ngono. Nek di DP apa ora gelem? Ya ora apa-apa, Mak. Ya tinggo. Kaya pol-pole lali. Le muni kanca-kanca iki sambatan ngono padahal wis dijaluk sik. Cok, iki nengone kancane kancaku. Ayo saking dene do dapusi ya gelem kok mbok ya genahke sok. So nek aku muni iki ngene kancaku ngono kuwi nemoni sing domah niki panjenengan rencange Pak Dalang. Ngono, wiyaga kuwi salah siji. Iya. Ayo, kayak dibawani lali janjine. Oh, lali janjine? Mas Sugiono Polda Metro Jaya. Oh nggih. Bawani. Nggih. Rasa manut suarane penonton. Aku arep muni kok ndak dalange nesu aja kae lagi nganu. Lagi bar angkrem. Nengremi cengelmu. Bar angkrem akeh gureme gatelen nggih. Masih weruh lek kukur-kukur iki ta. Mbok pira-pira nek juragane gatel iki dikukurke. Ya megah nek ngukur pas kono e. Lah kon ngendi? Ayo. Kene teneh kowe kurang ajar. Nek tok piting ndasku. Tak bukake ketek kene ngono. Sida ora? Dina Minggu. Dina Minggu kang tak anti Sesuk nek prei anake jak ning Pinus Pengger kuwi. Ya, maru Mbak Tatin kuwi ya. Lho Mas Sugiono. Lho mesti nyawer iki. Kesike to tak wacane sik kok. Den Bagus Sino Nugroho dalem sanget matur nuwun, sanget matur nuwun wis meng ngono kuwi. Lah kok meng matur nuwun, ado kono ado kene. Ayo ora apa-apa kok ya sesuk nek Ade Ndono iki bakal dijamu kok. Jamu piye? Kek cekoki. Lah ya ta nek jamu iki cekoki ya. Latihan madangnya dicekoki. Aku sok mesake lho nek bocah cilik dicekoki kajane kok. Kaya penyiksaan ya, Nak. Ya ning ben gelem aku. Nek jenengan kok mah gelem dicekoki. Ah sing cekoki kowe pas kae kok. Aku ya manut wae. Cekoki ya, Pak. Ya.
Lah duntir aku wis mengo dhewe. Iya. Aku bar tok cekoki ae mutah iki. Lah napa? Aku nuwun nganggo kacu barang tak iling-iling kok kathok to kule nyekok. Lah kacune reget kabeh anane kathok Rasane kok langur-langur. Ayo cocok ora guyu. Pengen apa? Pengen dicekoki kowe? Cekoki sing kareng dikumbah pisan. Edan. Aku sengit ana wong lanang lamis iki sengit aku. Ya ora. Jotakan dosa kowe. Iki penggemarmu lho. Oh, enggak masuk lho. Masuk. Aku ora ngerti nek nang bis kae nek perjalanan ado ki gayane maju. Lah ta nang nggon sopir bali mundur nggo HP kowe turuke di klik. Bali mundur. Terus di medun ngopi ae duduke aku. Bapak, fotone Tatin. Tatin po Lopes iki aku. Mosok ora iso bedake lanang karo wedok. Mbok kok kaya ndase Lopes lho lho. Kok nggon foto kok kaya sirahe Lopes. Kenah Lopes kowe gundul kok iso. Lah iya. Lah aku yo mrene lho, Tatin kok gundul to iki aku ngono. Lah dodo iki kok. Lopes kok kembar siam ya. Lho. Lopes kembar apa? Wis gak nuwara. Pes. Ayo Mas, sekarang ketintingane ayo, tekan ngendi? Aduh. Ngapa? Iki Pak Giono ya meksa kedudul atine. Kenapa? Den nyuwun rekening Mbak Tatin napa panjenengan nuwun sewu. Iki ngisor dhewe. Ning ora tak keki wis ben. Mbok dikeki kok tak perseni wis. Apa? Tak nei. Gah. Lah? Kowe wingi det 100 takon ngedum royine mau mbok mung tok kei selawe kok. Lintah darat banget. Ya engko nek aku ditransfer 500 jenengan cekel. Ora ngarani rega ora. Lah ngapa? Yai Jakarta kok ming 500. Lah. Iki nonton lho, Deng. Anggere nonton biajiku. Ya. Iki ku ana pamundutan saka pepundenku iki sing momong aku dek cilik biyen lek Wandi kuwi. Pripun Mbah Wandi? Bar iki engko kon lagu iki kon Frahmen suminten karo Den Masih Broto lek Wandi njaluk wondo iki wondo iki. Aja piye nek aja iku ora ngabekti wong tuwa. Kualat to. Halo. Ibune karo bapakne muni Frahmen nggih aku. Ya. Ya Wanda ngono ya. Ayo, hari iki teruske yo. Pukulan sendok. Pinter kelek alasan. Na ngandar-andar angen deko
kerambahan wae main gelis. Iya. Aku ya celak kepengin delok wondo. Nek ndelok iki ya bayar. Oh beres. Padake cah tipis. Ayo. Nyawer kowe karo wondo iki lho. Iya tak gawake tak. Apa main duduhe tas tok? Tokke. Tabungan. Baru buku kok. KTP. Obat kuat. Wah, kene wis ra iso. Dong iki obat puyer kok kuat ngono. Ya pusing ngono. Tak kene nganggo obat. Halo. Ayo. Aku wis ora percaya. Jogetan ora pas karo irama ya. Lah banter banget ya iki. Banterenan. Aku ngerem. Iya. Ayo persiapan. Mondo wis keringetan dilap-lep terus. Iki aku ming sak derma nampa dawuhe Lek Wandi. Lek Wandi iki mbiyen melu momong aku, melu gendong aku, sok tak ompoli barang. Mula nek dheke dawuh kok panjenengane dawuh kok aku ora ngestokke iki engko ndak gelo. Iya. Kowe minangka anak ya nyeneng-nyenengno karo wong tuamu. Iya. Nek kowe urip kok ora iso nyenengke wong tuamu ki muspra tanpa guna. Iya. Ora usah nglinting sik. Iya. Pak Wanda, obatnya Pak Seno mau dombi sik. Antek. Aja tak tutup iso dijukuk tenan kok. Malah Wanda terus padu. Lah kok padu? Ah masih bojone kok dadi kaya ngene, Pak. Yo, duduk. Suminten karo Den Broto. Kowe gandrung Den Broto. Oh, Pak Bola. Sing gandrung iki wae tak ndelok apa lae. Kowe wae. Kowe Ora apik wis. ah. Aku delok rupane wis geli aku. Orang-orang kok wis
sedakep karo. Tak omong itu, iki ketoprak kentekan pemain. Kok anane Den Broto Cadok ya wis iki. Nek ra kacamata ki kok nyawang ramat e. Wah, betul. Sip, ya, ayo. Den Mas. Kanggo kacamata ya mau ndak bagus sih. Ora apa. Ora sida-sida kok wis arep meneng sih kek. Waduh. Yo, Den Mas. Den Mas Brata. Piye kok malam iki didalehke iki? Urung-urung ae dibenake. Mengko tak benake. Mengko. Ora benake dhewe lho. Kowe nek benake sok nritik ya. Ayo. Serius iki tenan. Nah aku iki brotone ora serius ya. Serius sih Bang demi bapak aku. Oh iya. Brata brat. Demi adimu. Halo. Rupane tuwa kowe lho bapakmu. Den Mas Brata. Sopo iki? Den Mas kesupen kalian kula napa pripun to Den Mas? Sik sabar. Aku lagi iki kepethuk karo kowe kok terus ngetek rene. Ngetek. Aku ora ngetek. Jenengan kesupen kalian kula napa pripun mbok kene ndelok nang padangan dimatke. Rupane sapa? Aku sapa? Ayo. Ngerti aku wisan. Copot kene. Ndak kurang ajar kene. Wah, iso. Ora cetha emang. Nek aku iki mat banget e. Seneng banget nganggo iki mat banget. Den Mas sing mat jenengan weruh napa? Warna-warna. Aku mah ger cilik e. Pas angguyu. Jenengan serius. Nek pun wonten mriki mboten sah kemutan senten ngomah. Muni ora ning bayangane iki cetha. Lah muni ora jenengan sampun kemutan kalian kula menapa dereng to Den Mas? Ya capet-capet aku kelingan. Nek cepet-cepet kula sinten? Kowe anake Warok Gunaseca. Nggih. Kowe Suminten. Lah nggih kula Suminten Den Mas. Ayo bener, tak bener to. Lah nggih. Terus karepmu kok kowe methuke karo aku? Lah kula niku tresna kalian panjenengan lho Den Mas. Iki mbok tangane iki rene ngono. Kaya malah arep ngerok. Lah kaya Den Mas Broto kok dadi badak bercula satu arep Geli piye? Den Mas. Kae lho Suminten di kok malah. ya piye Suminten? Pripun panjenengan seneng kalih kula mboten? Ngene ya Suminten. Gandeng aku iki wis dijodokke karo cempluk ya njuk ngapura sadurunge aku ra iso nampa katresnanku. Kula ngerti nek panjenengan dijodokke. Ning rak nggih, mbok wong ki carane madang ki mbok nganggo lawuh liyane ngono lho. Nek bendina lawuh tempe apa ya doyan, nek ya kala-kala lawuh iwak pupu ngono lho. Nek karepe nu kudu mengkono, karepku. Lah nggih mbok dikarepke. Wong ya menggari mangan lho. Iki wis nang ngarepe lho. Pak, niki ana greh niku nek tak maem oleh ra, Pak? Ento nek kok ya cerdas kowe. Engko tenamen awal-awal. Ya kena nggo giul-giul. Aku melu. Panjenengan mbok rasa nganggo kono nek cin niat arep mangan mbok gek dipangan rasa dadak taren kono-kono. Gelem. Lah ya saking geleme lho. Wong ya aku iki tresno karo panjenengan kok ya piye to? Dong ora e. Adep rene. Cek. Adep iki rene. Iki Bolak-balik ngene. sikile iki lurus ora begagah-begagah ngene lho. Wis, ki adem-adeban ngene iki. Terus? Terus tangane mendeni ya kena, aku tak ndene, ngono kuwi lho. Hei. Ora apa-apa santai wae. Sing jeneng
adegan ning panggung ki ora gagas ngomah, ora ketangku tekan omah keprok ember. Pak dadi trauma lho, Pak. Tak trauma piye? Tau bujuk banyu barang lho, Pak. Nek karo aku ora tak grujuk wis. Grujuk nek karo aku tak kei mie. Mie apa? Digaweke maksude ya. Nggih, digaweke mie. Jenengan pengene mimik napa? Kok langsung susu lho. Oh mangko ya. Nek keremenanku kuwi mimik soda. Oh soda. Lah aku lho ya gak ada soda. Napa bir? Oh, mabuk. Santene. Nek bir kok. Oh, Bir udu pir. Kupinge budek. iya kleru. Wong sak rantene kok kudune iki bir udu gir ngono kok. Lah iya. Kowe muni pir kok. Lah apa? Ya kleru, padha-padha kleru. Ra apa-apa ya kleru, ra apa-apa ya engko dibenake ha. Iya, engko tak benake. Pripun panjenengan kersa kalian kula? Njaluk ngapura aku ra iso nampa marang kat. Lah sebabe napa? Sebabe napa? Mbok ora maju mundur-mundur kene lho nang sing padang ben ketok. Ngene, minten. Aku tak kondo marang sliramu. Sejatine aku ki mau diutus karo Kanjeng Rama. Ora sang gagas bojomu sing jajan bakso. Pak, masyarakat kene iki do ngerti Ora sawedi apa ngono sing nyuwara bojomu jajan bakso terus aku diutus Kanjeng Rama. Aku diutus Kanjeng Rama saka Kadipaten Katerongan. Bapak Mas, mbok madhep rene lho. Wong aku nang kene kok ya madhep rono terus. jalaran ngene minten. Nggih. Nek ora kawengku saka kawicaksanane Mas Dalang, oh kowe wis medhes tak. Tak piye? Gandeng tanganmu tak jak mlayu ning dilem aja takon dosa. Apa kuwi dilem apa? Aku ora ngerti lho. Dilem ki apa? Ora ngerti dilem iki, Aku ya urung e. Dilem iki alas kidul ngono, Mak. Lah nek nang alas aku seneng kan nang alas sepi to. Kok Kowe wong seneng? loro, wong anane me wong loro aku karo panjenengan to kok ndak asik-asik ngono. Aku ya seneng asine. Lah ya nek pancene panjenengan seneng mbok ki ayo lho, ngono lho. Ngene ya minten. Tetep ora iso nampa marang katresnanmu. Yakin ora gelem? Ya piye? Nek panjenengan ora gelem aku tak ngepek adimu wae. Sik. Iki iso kasus nih. Lah ngopo? Wis rasa tak critake. Wis ora iso Nganu lho. apa. Engko waroke teko, guna seco teko iki engko. Iya. Sopo? Wasito. Warok kok alus. Ya. Ora minten aku ora iso nampa marang katresnanmu jalaran aku karo Kanjeng Rama Surya Ngalim wis dijodokke karo Cempluk putrane Warok Suranggala. Nggih, kula ngertos. Ning napa panjenengan menika mboten mesakaken kalian kula to, Den Mas? Ora tembung aku mesake marang sliramu, ora. Gandeng iki wis dadi perintahe Kanjeng Rama, aku ora iso nolak Wong marang. Kanjeng Rama mboten wonten mriki lah nek jenengan niku rak nggih. Nek umpamane awak dhewe ngene-ngene rak ora ana sing weruh ngono lho. Mbok sedilit-sedilit wae aku trima. Den Mas? Piye minten? Aku wis bayangke nek dadi bojomu nek wong ora duwe untung ngono kuwi lho, piye ngono lho. Kan ora nek ora duwe untung ngono kuwi ra iso nyokot ta? Aja malah. Ngene ya minten wis kowe aja rembukan perkara kuwi saiki ngene wae. Kowe antarane karo aku saiki urip kekancan wae. Aku moh. Maksud terus karepmu. Aku pengen dadi bojone jenengan, bobok satu kasur. Iya. Tunggal sekasur ngono kae lho, kasure siji. Wis kowe pentas sing apik, aku tak ngawaske kono.
Lah ngapa iki? Wah, ngono bojone teko nggawa Yamaha. Ngosek-ngosek. Mas Wanda. Megah aku nek. Allah, Pak. Wis kowe santai wae kowe. Kono awasane kono. Marai aku rene kok sak wayah-wayah teko mencolot. Bojoku kaya Banaspati nane. Wong streaming lho. Wis, tenang. Wong streaming kok masa murah kok. Wis. Raimu dadi elek to. Elek iki, Pak. Iki demi keselamatanku lho, Pak iki. Aku ora iso nanggung ah. Yo nek takoni sing ngakon mbahne. Den Mas, ora rono-rono to. Rene to, rene. Wis pinten. Aja nganti gedawa-dawa ya ngeten iki. Iki Ora dawa-dawa, aku seneng sing dawa. Ngono lho, rene. Ya seneng sing dawa ning Pak obate. Kok datang nganggo obat lho. Aku ora iso ngene. Ya wis nek ora iso ya rasah kok. Ora iso dipaksa. Pripun Den Mas, purun nggih? Gelem ya? Ora minten. Mbok gelem. Sing- Aja rono-rono to aku nek nyemplung aku melu nyemplung rono lho. Nek Ya. kene wae. Dene. Terus piye to karepmu piye nek aku wis sesandingan karo kowe to piye? Lah ya aku rak ya seneng banget. Hop. Ya mah aku munggah iki. Sopo? Kok feelingku ki liwat Cina mati. Biasane. Ya jungkel Pak mung Yamaha 75. Ngomong 75 kok metu Cina mati. Ateneh melorot ya. Ya mlorot ya jungkel. Kowe arep ngopo, Min? Rasa Aja ngono. Eling iki, Min. saning ati kok malah Wah, itu. Edan. piye penak toh ngakep aku penak toh Wani mati kowe lho. aja rono-rono to Den Mas kok Ora. kene wae lho nang kene iki anget nek rono-rono adem Asine, Den. Umpama ora ana Apa? ora napa swara sing ngeng-ngeng ngono aman. mbok rasah dirungokke Kowe kupingku rung budhek e. lah yo anggap wae kowe iki wong liwat ning ora sah dadak mbayangke sing nang omah ngono lho nek sing nang omah mbok bayangke lah terus aku piye wong sing ana nang ngarepan ya kaya ngene kok ya tok tolaki ra goblok Asline aku ki bodho. Asline bodho. Umpama lho ki umpama. umpama piye Umpama nek apa sik to tak omong. ya ki omong. Umpama apa? Umpama sliset. Ora tenanan to besan aku meneng wae ra le omong umpama apa Oh, ngenteni aja dinteni minten. Lehku mlayu nggo Yamaha 75 banter banget. sumandhe
Piye? Wirane tak benakke nggih. Wis rasa. Kok tak benakne iki. Niki wirane sampun rusak. Kaya sapa ta sing miru mau iki mbok tak benakke kene. Aja yo minten. Lah kenging menapa lho? Menika rusak Den Mas. Iki dasare elek rusak wis. Wis tak kempit kok. Lah kok malah sing ngempit sing kono iki piye to? Ora wis ora ketokne. Jajal nek ngempit kono iki mlaku cepet. Iya ra iso. Lah yo kok dadak reko-reko ngempit apa ora lara apa piye dikempit? Linu. Mung linu. Aja yo minten aku ora iso nampa katresnanmu. Wis turun jaba sesuk-esuk. Rina. Turun nang ngisor wit ngarep omahe. Isih nandang Jawa jingkrung. Iki mesti wae. Kuwi kena dijagake tenan. Panjenengan nek kalih kula bubuke ten kasur babut. Modal. Nek mboten nggih bubuk ten nggen pupu kula. Aduh. Purun ta Den Mas? Iri. Den Mas kok ora ngono kuwi mbok ora usah jual mahal ngono. Ora tok turak tarik iki ora koloran. Ora koloran tenan. Tak ndelok nek ora koloran. Aku ora stagenan lho. Oh berarti gampang? Mengko nyari diudari sepisan ngono wis dadi ya? Ora nganggo ndelok to? Wis ora rene to, Tin. Tin sapa? Ten kok tin. Ora. Kowe jare nekat banget aku diplotrokke tenan cilaka ya. Aku ora stagenan iki. Yen wis Madang. Rina enggal ratri kang kadulu tak cedhake nggih Den Mas. Iya ini nyedak. Adep rene tongone lho anteng. Aku tak demok nggih. Oh, ndemok ana mung ndemok tok ora apa. Mong sliramu. Rasane pripun Din Mas? Dek. Iki deg-degan tenan lho. Sapa? Iki. Ayo ben ayo. Kok diyamahane teko tenan apa piye? Ngene. Wedi nek dhek lho, Din. Apa kuwi? Cakar. Ludal-ludal lingkung bareng. Lah iki apa ning ngarepe iki? Mong sliramu. Mbok ora ditemak-temak wae to. Oh ngene-ngene terus lho. Ya ngene. Ana apane ta? Apa? Iki nek nganti Ana ulane pokok. ana ulane sawa. Duwe ula? Duwe. Ulane buntut ta? Ya tergantung delok-delok suasanane. Aku sesuk ndelok ulane ya. Oleh. Oleh? Oleh. Saiki wae. Wus. Aku selak pengen lho. Selak pengen oleh ya. Selak pengen. Ya ora ning kene. Lah nang endi? Ning Gunung Mungker kono ya. Ya ya. Ayo. Ning Gunung Mungker ora wis sepi ya. Lah ya ayo. Kok apal men to kowe, Ndok? Lho, kula wong kene lho, Pak. Tanah liat. Kaya bolot coba kebon. Tresnani lahir batin. Langsung yo. Dadi Lah iki ngapa? Wis kuwi engko dinengke wae ra. Ajar dhewe wis.
Joget ora Pak aku nggo. Aku edan kok dadi li. Oh entuk joget bebas kaya. Nggo apa kuwi nambani rasane gelo. Oh iya. Lah piye? Arek apa? Arep joget wis ngono wae to. Oh iya. Iya. Oke. Men sisan sesuk ki lawange men ling ngancing sing rapet ngomah sisan. Wis. Sisan tekatan yo to. Wis siap tenan, wis siap. siap. Iya, jos. Wong lanang ya ngono kuwi. Tadi semangat banget loh. Piye nek kon joget kok lek semangate ra umum mau tak Wong aku gelem nekat lho iki. wah, kowe arek nekat. Gelem. Ya aku ya nekat kabeh nekat. Sik sabar nek kowe nekat. Lah ya piye? Kok ra sida? Aku wae sing nekat kowe rasah. Terus ora dadi no. Mengarep joget sisan sesuk-esuk ki tekan ngomah tapuk parut aku. Lambangane nang omah ditapuk parut mbok karo aku tak tapuk. Ora nganggo parut wis. Ora kewalik. Ora nganggo parut. Kok ora kualik piye ta? Ora kualik. Maksudnya piye? Hei, Gek nembang gak toto iki. kuwi maksudnya apa? Rasa ditakokke maksude. Raja tak ae gek nembang to. Perkara nggon puk tinapuk mau wis dicumpet semene. Kok ndak pok tinapuk? Dadi ya. Dadi liwang atiku. Rong karuan wani lho ngono kuwi. Kok gek kowe gek kerawuan to. Kerawan danyange ndang sarine. Kok terakhir mah tuh gentak-gentung. Ini apa? Lepas kotoprakan ya. Piye? Piye? Saya to. Kuwi tanda apa? Ayo ngono. Iya. Dansa ya, dansa karo aku ya. Dansa. Oh, iki pinter iki ratu dansa lho. Apa iya? Ratu dansa. Dansa sae. Sabda pandita. Piye? Nafase entek. Bisa. Andene nek mun nek crita aku gogoh iwak saka ujung. Lah wis
Nek perkara gogoh pinter Pak. Nek perkara Pinter nggogohi Pak. Kowe njaluk tak gogohi ye. Nah niki. Padake wayang golek wae digogohi. Mumpung aku ki gelem nekat-nekatan iki. Aku kudu wayang golek sing mbok tak gogohi ngene-ngene ra iso ya. Lah jare kowe pengen mbuktekke lah aku gogoh. Aku tau ngerti lek mung gogoh. Nek perkara arep mbuktekke kowe turu ngene iki tak gogohi. Edan. Wis. Iki kok iki ngomah wis ngombe pil apa-apa lho iki. Sisan paramek samplek men dintek. Wis saking lirakan ngamut terus. Omong. Satu kali lagi, heeh masih kuat. Siap yuk. Ya, Yuk. siap. Mumpung disusul Pak Tri luwe. Iya, mangga. Dadi liwang mundur-mundur ngono kok ana sing nyandel iki apa to Mang? Hah? Ondes. Batinku apa kok ana sing nyandel nang kene iki? Bulane ndasmu to. Sarem koete. Paling jeget suwe-suwe kaya mamet di sawah. Wis kesel dek, wis mulai kesel. Wis ki ngombe. Ngombe bar ngombe terus ngalamun ki engko. Bayangke sesuk Wis nek genah nyepaki wayang wis ngora pener mesti meneng. Saya esuk saya ndredeg. Engko ade bodali dek ngadeg ning tengah-tengah ngono ki. Bali ora ndo. Ketoke aku wis ora iso. Sabda Pandita Sembah nuwun, Mbak.